Hayang Purwa hamiwiti samakta ing kati puji sasanti mugia tansah antuk rahmating Gusti kang pagelaran wosaweka dalang sindene pengrawite prabot pirantine ngangsek saya ndesek kabeh penontone padha ngatekne iki mangko apa lakone kang becik ketitik kang ala ketara wayang laku ning urip wayangan rawang lelakon ning urip bunga apa susah baca apa cilaka kinalar cetha ngeklo ana sing kaya buta apa kaya satriya uga kecul kumarucul mijel putri lanyap apa luruh lagak lakon lakeyane utama apa nesta kinalar kapapan kinancaring crita sinamung ing semu lan sinamundana sinanggit lan ning suci angesti nyawiji kolong-kolong wis kumolong cipta rasa karsa konco mringwang agung murwa kandha kekancar carita maning suci angesti nyawiji kolong-kolong wis kumolong cipta rasa karsa konco ing wang agung murwa kandha kekancar carita maguwa kaweningan weninging pramana jatine jatine sasana kuweningan weninging pramana sejati jatine sasana maguwa kaweningan weninging pramana
Patinyong nakaliwus Tresna Surawilakati.
panas-panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret tlamaane mlethuk Surabaya keker ngungsi ning Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Banjaran Sari Arum Burak Wangi Banjaran Sari Lintang kembange tawan Nedenge wulan kekalan Kerlap kerlit koyo sutyo buka pronto asmara sarang wongi puspa anutut rasa arum-arum wurat wangi Banjaran Sari.
Arom-arom urat wangi lir Banjaran Sari. Arom-arom urat wangi lir Banjaran Sari. Lintang kembang etawan nedenge wulan kekalan. Kerlap kerlip kaya sotya buka pronto asmara. Dasar angin gawa wangi puspa andutut pronto. Arom-arom urat wangi lir Banjaran Sari. Arom-arom urat wangi lir Banjaran Sari. Arom-arom urat wangi lir Banjaran Sari. Lintang kembang etawan nedenge wulan kekalan. Kerlap kerlip kaya sotya buka pronto asmara. Dasar angin gawa wangi puspa andutut pronto. Arom-arom urat wangi lir Banjaran Sari. Boleh dikasih tepuk tangan yang meriah. Sekali lagi untuk penampilan dari Idake Putri Kusumo Reno. Matur sembah nuwun dumateng para kadang pradangga ugi seniman seniwati saking tuan rumah Idake Putri Kusumo Reno. Nunjih ngaturaken wilujeng dalu. Selamat malam Bapak Agus Setiawan SE selaku Bupati Temanggung kita tercinta. Boleh minta kasih tepuk tangan yang meriah dulu ibu-ibu. Nah, luar biasa. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu, Pak. Nggih. Wau sareng nggih, Pak nggih. Teng Gedung Sasana niku. Kepanggih malih wonten mriki. Jenengan kalih niku wau Latif Channel nggih. Sareng nggih kepanggih malih wonten mriki. Ya Allah. Mugi-mugi tansah pinrengan kesehatan nggih Pak nggih. Sekeluarga rezekine berkah barokah agam keluarga pokoknya nggih. Dan juga dari Latif Channel juga sehat terus awake tangkapane rono rene rano lerene nggih. Oke, telah kita saksikan baru saja penampilan dari Idake Putri Kusumo Reno yang menyuguhkan tarian idakep. Nah, sing bener-bener asli. Ngene wong Temanggung nggih wong mau niku, Bu. Idakep identitas kebudayaan. Nah, yang dicetuskan pada tahun 1972 kalau nggak salah, seingat saya nggih. Kemudian dilanjut kembali dari penampilan, nanti akan ada penampilan dari Brajawani Roda Mertan dari tuan rumah, masih dari tuan rumah, tetapi sebelum itu akan ada sambutan terlebih dahulu yang pertama dari Bapak Kades Mertan. Monggo Bapak, tempat dan waktu kami persilahkan untuk panjenengan untuk memberikan sedikit sambutan-sambutan hangat untuk seluruh warga masyarakat Dusun Mertan Tuk Sari.
Mohon izin Bapak Bupati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggian, rahayu, rahayu, rahayu. Wonten pangarsanipun Bapak Bupati Temanggung, Bapak Agustiawan SE. Wonten pangarsanipun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang tuhu kinabekten. Wonten pangarsanipun Gusti utawi Pak Agus, Bapak Kades Nduku Seman. Boten kesupe Mas Danu, Paman Wahyu Bahar ingkang tansah kawula hormati ugi. Dumateng Pak Kadus, Pak Kaur Keuangan Desa Dusun Mertan Desa Tuksari ingkang tansah kawula hormati ugi. Jajaran kepanitiaan Mertani Gumregahwani Ronggolawe ingkang tansah jinaket ing manah. Mboten kesupe dhateng sedaya warga masyarakat Dusun Mertan Desa Tuksari ingkang tansah kawula tresnani. Ingkang sepindah monggo kita sareng-sareng raosaken puja lan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan karahmatan dhateng kula lan panjenengan sedaya. Dene ing dalu punika kita waget makempal wonten acara Mertaruna. Temanipun Gumregahwani. Semangat kagem pemuda Dusun Mertan. Alhamdulillah dalu punika mboten udan, mboten grimis, mboten kados kala wau dalu. Patut kita suruh nggih, syukuri nggih Bapak Ibu. Nggih, matur suwun sanget. Sholawat sarta salam katur dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang wonten yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Para sutresna budaya ingkang sepindah kawula atas nami pemerintah Desa Tuksari dalah masyarakat Desa Tuksari ngaturaken sugeng rawuhipun dhateng Bapak Bupati Temanggung, Bapak Agustiawan SE. Ing nek kiambek ngertosinipun nggih Agus Gondrong ngoten nggih Pak. Ngaturaken sugeng rawuhipun wonten Dusun Mertan Desa Tuksari. Lan ugi kawula ngaturaken gunging panuwun dhateng Turangga Beksa Giyono Jumo kalian Sekar Jagat Lestari Rayon Temanggung. Kawula ngaturaken sugeng rawuhipun wonten Dusun Mertan Desa Tuksari. Ugi ngaturaken gunging panuwun panjenengan sampun minangkani punapa ingkang dados pamundhutipun anak-anak kawula Rangga Walawi Dusun Mertan Desa Tuksari. Lan ugi kawula ngaturaken gunging panuwun dhateng Mas Fajar selaku MC kundangi Temanggung. Ngaturaken sugeng rawuhipun Mas wonten Dusun Mertan Desa Tuksari. Salajengipun monggo ing dalu punika kesenian punika kita nonton, mboten delok tapi nonton. Nonton niku nek